yo ya yo yo ya yo rusak ya makku iki amarga iki wong sing katresnani orane ora dadaku wong ayu kowe lunga ora pamit aku ya ya yo anak iyo ya yo saiki ado gunungmu mung katutune padha kaju kuning dadi bebele nalika biyen kuwi sing nyani mini sing aku awak rapi sapisan nadyan mong sedelo ake ndang baliyo wong ayu wis kangen ketemu siramu kaju kuning kasarku belia wong bagus kumpul karo aku Nabila ya yo yo ya yo elingo marang janjimu wong ayu ngene saiki yo lali ya yo rusake awakku iki amarga mikir wong sing tak tresnani rasane ngerajadaku wong bagus wis kawan ketemu seliramu kaju kuning lan senungku belia wong bagus kumpul karo aku kaju kuning dadi bebele nalika biyen kowe isih nyandeng ana lene isih tak kowo ora bisa pisah nadyanmu ake ndang baliyo wong ayu wis kangen ketemu siramu kaju kuning pancen nunggu baliyo wong ayu kumpul karo aku ya la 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 hai nggih matur suwun Mas Gar